Iki lho motor ini. Mbak nih. Mbak. Munara jileh motor. Mbak nyeleng motor. Ya kuwi. Ngene sing apik to motore. Lah kowe iki apa ngerti lah aku di motor meneh ya motorku ya ger iki lho. Sing beat lho, sing beat. Bite wong edian. Ya wis lara kira anake lho iki. Lah nang ndi? Mbok iki lho Munara aku Dolan. Munara. Apa iso kowe? Alah iso nuni bisa numpain nuni Ora Munara iso. Karepmu ana iso? Ayo. Tenan. Iya ya. Yuk. Emang nang ndi sira? Dolan. Dolan nek iso nggo motorku. Yo enak lah. Enak. Tenan iso. Iso. Sebenarnya begini. Engkolan lho kuwi. Iya ya Mbak Ni. Kok aku sing ngepe di sini. Iki meteng mesane, iso diplindes barang. Bisa ra? Iso. Ya wes. Ya aku tak mbak isik ya. Ya. Mari. Lah ngopo to dadak mbok jagang kira? Kau digleng-gleng ngono lho, mlaku wae kene aku jek. Piye to iki Ki? Gek endang aja ning kene lho mlaku rono. Kok selak ngerti Pak Terseneni dhewe. Ih piye to iki ya Allah, Jan. Ini aku ndredeg ngene Kok gek endang ayo dorong ae sik to. Iki wong ora godak gayane njelik montore Pak Ter lho. Aduh. Apot jan motor kejang iki motor Ora to Pak Ira. Sik. Iki mau gelengan jere yo. Iya, wis to ndang. Kocok ini. Ya wis to ndang. Iso apa ora? Engkolen ora gur numpaki tok kowe iki. Terus lah halah ora. Mau glelek kowe iki ora kowe sak ora. Ah kesuwen lho kowe iki. Tak dorong ae lah. Dit. Yo, wis mboro pusing aku rasake motor kaya ngono. Wis karepmu contoh tinggal wis ora urusan aku. Mbak, ini gimana kalau gitu malas lho wis malas aku kesel aku. Oh, kok iki ora godakan motoran. Tentu motor iki iya. Aduh, Pak. Pokoknya menang terus aku Loh. Lah iki motorku. Kok ning kene iki? Lah kok iso dimbrukne koyo ngene iki piye to karep iki? Sopo sing goreng iki mau? Sopo kuwi? Ngapa kok jelek ning kono? enggak apa-apa. Sopo sing nggo motorku iki mau? Piye kira? Kowe ro. Aku Rene. Sing nggo motorku sapa? Munara. Aku mah nyile tapi rata kali tak buruk kene lah motor didorong nunit. Naro, nunit jan ya Allah, ya Allah. Dekne ora? Mau sapat balik lah. Dekne ora? Nara. Sapa sing jilih iki mau? Mbak nih.